Ayo, lah iya, kok kon iku ah paetane anakku sing lulusan iki jange tak sekolah nang gone perguruan tinggi lho. Opo eleke? Ya tapi slote karo utang dhuwit. Lah dikae bayar wong pangkal sapa? Ayo. Ayo gune mono. Lho. Tak ono etes lho. Etes. Oh niku. Lah penek sekolahno gak bondo dhuwit, gak bondo dhewe. Lah kon mang lapo ngongkon anakku sekolah lho. Kon iku wah. Ojo ngatur anakku. Lah anakku iki mancing bangga. Wong kabeh nggowo rejeki dhewe-dhewe. Oh iya, aku iki lak ngomong, gak nuturi ngomong. Lah ya ngomong nek duwe anak kudu sekolah, iya. Lah wong pangkale iku utang ngono lak aku. Wah, utange aku to ndi dhuwit. Wah, repot. Loh, lah iki ana kartola. Ngedung warisan cek rame ini. Warisan. Tak warisan hari ini. Warisan urusan sekolah no anak. Ini lho karena ambek bojoku sing rukun. Lah bojomu iki lak nyusul-nyusul eta. Dadi belanja nono. Iki lanang kok bojo. So, oh iki blontang ini. Lho, dikira potongan poni ya iki. Kok iki gak delok babar bas. Mbok yo delok ndase. Padha ngono kok niku. Sopo iki sapa? Blontang ini. Aku lho. Walah blangkon. Lho, blangkon. Kok oh, lha aku bojomu lah kon rame ae. Lemune kaya bojoku. Lemune. Apa? Anu, iki mang lak ngekei penjelasan sampai aku. Sik usah dikak penjelasan iki. Lah apa? Iki ratune ngekei penjelasan. Tetap ya, penjelasan. Saben dina aku iso mbok penerangan kon tak. Oh iya gak ero aku. Tadi nerangi apa? Nerangi apa? Ya tukar pikiran sapa sing duwe-duwe dicilek-cilek. Pala-pala nang duwe ae. Gak perlu maido. Kene iku wong nom. Wong tuwa dipaido iku percuma. Iku jarane wong nom manene karo wong tuwa. Iya, sepurane ae tang ya. Iki tuwek nemen. Iya. Wong wis gondol. Iya, tuwek nemen. Mamula wong urip iku kudu tepo cilira. Kudu gawe benik. Dadi benik apa yo kon. Iki benik kari situ. Tepo slira, tepo awak. Slira iku apa? Awak. Wah, gak entos. Iki goblok iki. Gak ecos, mung gak entos, gak ecos. Tepo slira iku yo. Tepo iku tepak, slira iku awak. Dadi awakku. Awakmu iku tepakno. Lho, tepakno. Oh iya iya. Dadi ngontepno. Antepno. Antepno. Awakmu iku wis tepak. Durung lah, makane ditepo slira ngono iki. Kok durung tepak? Nepakno awak ngongkon kae. Eh wis aja katik gundhum tepo slira derek merakno mangkel ae. Kono kok gak pakan dinis dungan. Kita kandhani cara rame-rame. Apa? Pakan dinis saya dicekelno. Cara rame-rame. Iya mbok pisane meneh tak jupuk. Kondito le perkara ae kene. Tapi iki mang tempat prei ta? Iya prei. Yo apa sepurna India iku jam piro? Ayo ngomong. Senang India. Iya. Iku takono wong dodol martabak ae. Kok dodol martabak ya, Bang? Aku gak ngurus ke India. Tuh iya pernah tukang rem. Dari tukang rem. Masa aku ini rem sampai teko India kono. Ya cek direm kono dewe. Kono yang ngawur iki ning rem teko India. Teko kono kereta api ini mogok lah gak iso muleh kono India. Kono. Apa nih lak bingung aku. Iki meliputi Jatimur. Jatimur Jawa Timur. Ini cak yo. Iki aku ngerti sabun-sabun nek prae dek mesti pakane rodok licin sepatune kas kakian gak sandal gak sepatuan. Iya kaos kaki emang sembuh ah. Padahal cek terus tak gawe ae. Iki nek gak salah masuk angin. Gak aku ngerti di kanan arek-arek cak blontang saiki kudu bengong. Wis saiki kondo terang-terangan karo aku, soalnya yo, penolak kanca karo aku. Ngomong ae Kartolo. Lah nopo aku melok susah, ngono. Iya, aku iki kabeh kondo wong jene kanca. Iya, ya kondo wis ta. Ngomong apa wis tak rungokne. Nek ngomong wis ngomong apa tak rungokno. Ngomong kanca. Lah iya ngomong apa aku? Lho. Karep nek ngomong apa tak rungokno. Aku kabeh ngomong kon ngomong to wis. Aku no kesulitan. Iya, kesulitan apa ngomong ambek Kartolo. Nek gak ngomong ambek Kartolo ngomong ambek aku padha ae. Kartolo aku lak kanca penuh. Lak penuh ambek aku ya kanca. Kowe kanca kae cilik ya. Sampai gede tetep kanca. Kanca padha ambek dulur. Lah mrene kanca padha ambek dulur iki kan apa-apa ngomong. Rundingan ambek kanca. Kran suarane sampai cilik. Suarane sampai sampai ngecokno suara manuk peke jene. Kok panjer iki kon iki. Wis saiki ngene. Lha apa sih? Perempotane apa? Aku upamane omah wong lah wis. Omongi. Upamane. Ngomong apa sih kan? Kena durung rapi sih. Durung. Lha apa gak rapi-rapi? Hah? Kok gak rapi-rapi lha apa? Iki rencanane aku iki ana sing tak karepno. Apa bebekne sokran? Hah?
bebek iso kerak. Ya wis, bapak wis. Apa mung bebekmu gondol lho. Ngimani gondol apa dah barek ngingutu yul. Iku asale loro panas. Dingus wis-wis lak yo anu. Nah, ngene kekarepan iki lak ono.